Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, baru tanduran, guys. Ndelok tanduran, guys. Walah, udan angin, udan angin, udan angin. Wah, gila, guys. Tak cek keliling, guys. Udan angin ndelok tanduran, tanduran aman apa ora? Waduh, tak cek keliling ning desa, geng. Tak cek keliling-keliling ning desa-desa iki baru udan angin. Udan angin pol terus ya. Waduh, alah, aman apa ora ya? Samare lombok ngguling kabeh. Tandurane iki aman apa gak? Ning kampung udan angin ngeri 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 ngeri. Delok, guys. Tandurane apa jenenge? Tanduran sing lagi leh nandur aman apa ora iki? Aduh, kayak wah, aman aman aman. Aman, guys. Aman, geng. Ndelok tanduran ning apa jenenge? Dhuwur iki lho, guys. Iki nek mau kan angin gede udan. Udan. Jadi tandurane didelok samare nek ndelok tanduran aman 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 keterak udian angin. Aduh, tandur jagung, bos. Jagung. Iki porang iki samare nek ambruk. Porang karo jenenge tanduran desa ngene iki, bos. Delok ini udan iki bahaya. Pring-pring barangnya wah. Nggonmu ki tandurannya apa ya, guys? Iki iki sing lombok cilik-cilik iki, guys. Iki cabe cilik-cilik iki mulai arep tukul iki. Gede-gede. Kawambang kabeh lho, kawambang. Iki kawambang wae wah, gede. Gede. Aman, guys. Aman. Iki jambu abang. Jambu abang karo ya apa jenenge? Ki labu apa sayuran iki? Sayur labu ya iki labu. Labu ini nama apa, guys? Labu. Ya labu.
Labu-labu. Delok ya anu, guys. Tanduran timpa angin. Angin ini banter mau. Samare nek banjir, kebanjiran apa guling, bahaya. Samare iki udan angin iki tandurane well anu bisa jagung-jagung lagi nandur. Ngeri, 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 angin ngeri. Anginnya ngeri, guys. Waduh, jagung bisa banjiran nih. Banjiran, guys. Nandur jagung di torak banjir angin. Telo. Pohung. Enek pohung karo apa jenenge? Pohung terus jagung manis. Jagung manis. Nah, iki anu ki apa? Anu jeruk Bali. Jeruk Bali pola kayak gitu. Jeruk Bali ki pol. Wae wakeh. Jeruk Bali terus apa? Klengkeng. Pol lagi full aman tapi udan angin kene mau, guys. Kenikir, klengkeng. Klengkengnya urung apa? Kembang. Klengkengnya kembangnya biye gile. Ki wae wakeh kembang. Klengkengnya kembang wakeh, guys. Tuh. Gile, guys. Ya. Ki klengkeng wae kembang wakeh. Nah. Klengkeng ki apa jenenge? Kembangnya full. Ki wae cilik-cilik gitu. Wis wayahe iki. Wayahe. Le wayahe. Wayahe dilungkas. Dilungkas ki wes wakeh gini. Nah. Oke. Klengkeng. Klengkengnya wae apa? Untungnya wangene bahaya. Ki enek ki. Ki wes lho. Nah, gila. Oke. Guys. Anune wakeh. Woi, gila. Oh, anu apa jenenge? Aman tapi dan towers. Dan terus pol aman. Hujan deras sangat
bahaya, bos. Makanya didelok, ndelok tandurane jagung aman, Kak Kelly. Wis, guys ya. Ngono guys ya. Jambu. Wis guys ngono guys ya. Ikuti terus videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.